ya tuku kebenaran bodoh karo jihad ngoten mawon. Ya tuku kebenaran bodoh mek napa? Jihad. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Lah nang ngono misale bojone Ruhin diculik wong dolim terus wong dolime ana ora mbok tebus ratakan ogen bojone iki. Aku pengen kek dhuwit nyuwak bae repot. Paham ya? Bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif. Karena ini perebutan satu wilayah. Podho jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten iki. Kowe nyariatno wong soleh dadi bupati, iku ya ora mungkin mergo parek syubhat parek haram. Tapi ke ngembarno wong gento-gento sing ora salat ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa ora? Mboten jawab mau. Dosa kan. Mulane ning Fathul Muin diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap ae tuku kebenaran. Iku ora jenenge ra nyuwap. Lah saiki wong soleh bodho-bodho. Nak ana DPR nyuwap, iku dianggap suwap. Iku asal DPR soleh ngrebut saka potensi dikuasai wong dolim jenenge iku ra nyuwap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Kalau sing tau darani suwap kudu istighfar saiki. Lho boten iki hukum, kula boten bela sinten-sinten iki hukum. Ayo sampeyan nak ketemu pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasi finnar maksude ora ngene iku. Misale ngeten nggih. Niki rungokno tenang nggih, aja sampai salah. Nak salah ora tak aku murid ning swarga. Nggih, rungokno nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo-bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut Ruhin. Katanya Ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim, nak disuap bela Ruhin. Artinya nak Ruhin bayar 5 juta dimenang no Ruhin. Nak aku ram bayar, tapi nak aku bayar 6 juta dimenang no aku. Aku bayar 6 juta neng hakim iku nyuap apa tuku kebenaran. Sing diarani nyuap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak iku jenenge riswah. Lah saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suap iku musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Longge. Niki mboten guyon, kowe saiki contoh gampang rasa presiden, rasa bupati, lurah mon lurah, ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban oplosan penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah Ruhin santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Muin, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwap, sing diarani nyuwap itu satu pembiayaan, sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran, ya tuku kebenaran bodho karo jihad ngoten mawon. Lah nang ngono misale bojone Ruhin diculik wong dolim, terus wong dolime ana ora mbok tebus ratakan ogen bojone iki. Aku pengen kek dhuwit nyuwap, bayar repot. Paham ya? Lha lagi nak bojone Ruhin diculik terus Ruhin kon bayar. Misale Ruhin bayar, mau bayar aku haram iku jenenge apa? Ora, ya Ruhin bayar iku ya tuku kebenaran, tuku napa? Kebenaran. Nah, kecuali ngene bojone wong terus Ruhin bayar iku akone bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh pokok ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam loro. Qasa madhurani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong saleh ahli ibadah tapi bodoh, ambek wong alim kurang ajar. Kau wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim pulang ajar kelakuane melingkar. Menan disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwe gede meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kathah sepundi, contoh gampang ana wong pegane itikaf ning masjid, bedino wiridan. Jajal sampean tes sak wis. Terus jajal tes saya takoki, Mbah, anake jenengan badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng, cara jenengan sepundi serabekno nak seneng padha seneng. Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki nglahirno wong dolim ta wong fasik, agamane kak faah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Sepodo senenge piye meneh. Lha wong alim kan perhitungannya kan detail lima liha wa jamaliya wa hasabiya fatwar bidzati dintaribat ya ta. Mana kula pura balik cepat bingung soleh. Tapi ini tukang dalil gitu nggak etika. Ya tapi ratu kang fatwa ini dah tetap kuliah. Jadi beda nyuwap abek badrul mal itu beda. Ini kisah dawuh Fathul Muin kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar, itu jenenge jihad. Sing darani nyuwap itu bener jadi salah, salah jadi bener.